sak kono. Iya toh, Dut. Berarti dia teh kok habis. Gampang percaya loh iki. Enggak. Kayel. Sekarang balik kan kamu terang. Ayo, Dut. Ije, menyek. Motor gue rata ke air bensin. Di sini. Sorry. Suara pembesin. Aku mau tibane orang. Sa, mau petanan sih, Mbak. Mbak Siti. Ndi Mbak Amel? Ayo. Aku. Jari ini awane Pak Thailand keburukan Ayo. kayu astagfirullah juga terbanyak motor iya tadi Dut kok tiba loh Dut Piye to? banjir Boleh mlaku. nggak lah bro anak kita Yuk. dah bro ini iya bro bet baru Baru ireng. ya lagi ya kita Ya Allah. tebune ya kayak Iya, ngono Ono yo ampun. Ceblok yo anggur iki. bukan Pak Apa? Apa kuwi Mas? Tit. Iya. apa enak tuh jangan ya memang kayak ngono ya mesti Pak Kotor. kita sengon Ya Allah. Pak Pelan ndang diomongin kok kabel Ndut Bisa ceblok. Yo. ya Allah kayak ngono ki mau ki aneh kabelnya katut ini gendut ya Beh Ya, medina cepet. gendut ki Tik tenang. mana medunane Nang ora apane lagi. Godong pisange. ki mau ki angin udan terus Angene gede. tapi tambruk doa Longsor. Pak ora. gendut kok kaya ngono to Ndut Kayak sok jago. tak omongnya Amel Aja tarik aku, Mas. Nanti gendut kuwi lho. Ceblok aku kok. Terbuang terus. Kuwi sampai oleh. Demi Mas Sabtu aku. Yo! Bek Saimah terus Banjir. Banjir. Bek ya Allah lah piye teh pete peteh ya kuwi Beh ya ampun Delok wae Pak Palen, Pak Palen yo. Yo ki bayare pira ya nek kok. wonge nggawe pete nek wong teko langsung pete dilebokne Bek petene disinggah nih guys ini ya Allah ambruk yo an iki kaya ngene iki ambruk Beh wite peta ambruk enggak enak petene Bek enggak enak blas Sapa kae? Mbok De. Enek sing
kulone tebu. Oh, Heeh. Ya kulone tebu iki kene. anu jek kulon. Heeh. Pak Yat. Mau arep ngajak to cek tak. Oh. Lah aku cek ngajak bocahe. Terus nek nganu. Ya ramban cek iki kok. Lah iya. Barang. Omahmu piye, Gir? Oh, mebek girah barang. Kowe mau nang ndi? Ngono. Diomongi wong. Iya, mebek girah. Genthenge. Kena ya, Bek. Lah me Pak Pelan iya to kae. Ono lah kae. Lawange barang sampai ambruk. Kok ya renek petene ya, Bek ya? Nek sejen rabah. Nek ayen kene-kene enggak kene matang. Ora diomongi sekali. Ah, mau nemen. Lah mau langsung men piyor nyiduk lho, Lan. Memang ero ora nemu. Pak Lan nek enek angin ki aja nek njero ngomah. Sujokno enggak pas tengah ya. Ben loro dhewe. Lah iya, mek gur pinggire sujokno. Dijine kuwi kaya ngono ora rene lho. Parane ngudul karo sama. Biar. Iki mau kabeh dicuwuli karo mak kon metu mergo angine banter kok mah lor yo an. Padha. Ki mas sampean sire arep main majam ngene, Mbak De. Aku kan wis nang kene Eki. Heeh. Ngejak anake. Mambengi aku nginep neng kono Baturi Mega. Urip sik Piye to, Be? waras. Wis kae lho wis go balik lho. Tapi heeh kae. Tapi ya uga iso Karena kan anak mobil abang. heeh. Mawon ngono. Apa sudah numpak mobil nawang kayak mau nawang pijet ngono menge pesen Grab. Wes itu di Jumuk Rizky. Hmm. Wis sing akeh yu. Tapi ora kena digeces tok lho. Oh, Pak lan ngene iki. Protol lho. Sik wis iso lingguh to. Ya dilingguhne, Bek. Dilingguhne baru iso. Tenge wong loro. Heeh. Tak ngomongi iki tak koni duit. Lah ya awake tak ngerti jan. Kok ya renek ya Pak lan petene? Anak nek ngono menge. Hah? Di Jangan ngabit lah. lah ya dikabit tok. Oh alah. Oke sama jan. Masa enek? Anak Cek nang kono. ngabit Nendi? ngabit ngeprake mau. Ya ora ya. Omahe sampean kamu ya kenek no Pak lan? Enak ya ke tengah kae. Lah iya kok ya pas tengah. Waru, wet waru kae. Karo karo empukan tanuma ya kenekan rong win lho. Kame Pak Pelan ya kebrokan. Oke. Ki omahe Bek Kira.
Lah iya. Sakne ya Mbak De. Sebenarnya pas nang ndi? Aku nang nganter jak bayak. Ya buanter kene. Heeh. Mahku iya. Kan nguncalne arep anak arep terus apa? Uya apa sapu? Sambil ngono kali kok kali. Kabele nganu kono ambruk lho. Kulon Pak Len. Heeh. Ki pawane Bek Girah ki. Ngerti ya? Kupengmu enak apa nih? Kok untuk tibake jadi lantopi. Bek, Bude. Sampean ngerti ra? Aku teko ki langsung. Ngonten to ya Allah. Takono petene enek Bek. Aku teko petene langsung digawa mlebu disinggahne diuncalne. Mbasan ditakoni omenge ora enek blas. Ki gendenge sampe ceblok-ceblok iki. Bapak pas mulai, Riz. Dia mau makku gitu. Aku Arab. Nemu pete. Nek ndi? Ndi? Tua Bek. Hah? Tua. Kata cacah dah ning kono kae. Kuwi Bek. Gareng nih, Bek. Seenak ra ya petene. Pati, alhamdulillah dapat pete. Gul. Kuwi lho Mbak Sit. Lho, kuwi kok bongkot tok kae? Kae? Kencenge sing tak dudeng kae. Piye Gul, wis mari? Ndi to, Mbak? Heeh. Kok sanding kayu kan? Kene. Lore. Etane Mbak Sit. Mbak Sit. Heeh. Ya mek bongkot tok. Golek ramban yan. Awe. Ndi? Sana kan? Ada apa kan? Gedangmu barang. Heeh, ora mau jiko. Iki gedangmu. Dan. Ya, jadi petene sapa iki? Oke ya. Dikira wis oleh oke, guys.
Ndi Mbak Sit? Oh, pinter Mbak Sit ya. Kalau lokal. Ya Allah. Mau lho. Mari juta di gudang lho. Sumpah. Ora dihapusi. Kowe karepmu. Ora. Iki nih. Kuwi nah Mbak Sit, kalau Mbak Sit. Dihapusi Tito. Ki oleh pete iki. Kuwi Kuwi Mbak Sit jikuan. Kuwi kok itu kok iso sakmu gedine to, Mel? Kuwi iso ning isor jek enek. Sakmu gedine to, Dik? ya Allah kok akeh men ki mang gak enek sing ero. Iki Mas sing ero dhisik ya, Cece. Heeh. Ya wong ngene mburi. Engko sik ya, Bek. Sama ning gua, Bek. Tak golekne, Bek. Nek panganan, Dik. Nek kene.